Ini padha nang Pak Montor ae lho. Dadi Mas. Kita mulai sama Pak Montor. Pertahun bi. Heeh. Dari itu Pak Montor. Pak iki lu kok iso dadi rumah. Yo, nyantengne we. Kuwi Pak iki lho tapi yo. Aku yo hobi. Ya kuwi Pak iki tapi gawe dikane lho, Dit. Gawe dikane. Yeah!